Tan kawuri Tanjung Gunung
Enake Cahya Kirana ki jan elok tenan. Ayo Nduk, tiru cak neh Nduk. Ngati ati nganti drani janji ya lagones ngati ati yen nganti drani janji
kematene kira dibebayang kare binaro kan pratandha tresnan yen katon wibawa bayang kare binaro lan pratandha lesangan ing katon wibawa bayang kare binaro kang pratandha tresnan katon wibawa
durga kala sumingkir sing asirah sing asuku sing ngawulu sing abau sing atenggak kalawan buntut sing hadatan kasat moto sedya ala aja padha tumeka mulya mulya ing asal neki saking kehormatan Purwo Widodo Raja Gatot kepada Sarpa Budi Harming Tias Tuhu Mahanane Kautaman Tribus Pito Dorware Hangkraketno angin kita sami kekadangan nuwun kawula nuwun Hadrotul Muhtaramin para alim ulama Yai Haji Santri ingkang sayang radri tata caket mrek ilahi ingkang pinangka panuntun kiblating panembah ingkang dat batas kabundi sagung para punden para pini sepuh sesepuh aji sepuh ingkang hanggung mestuti reh pepoyaning kautamen ingkang pantas sinabekten kadang sentono pangemban panggebating projo satriyaning negari ingkang sadaya wicaksana pantes sinudarsana tamu kagum putri kadang-kadang klesepuhaning tuwanggana muda-muda antuna muda tumarang sinong sing bagya mulya diatan kadalawan kadang-kadang kula pagipan seni Fortuna dengan satu humawek wicaksana budaya wilujeng siang bismillahirrahmanirrahim assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh alhamdulillah alhamdulillahirabbil alamin wa binasta'inu limurudin yawidin asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan ba'du rasuluh la in syakartum la azidanakum wa la in kafartum inna adabil sadid rabbi syrahli sadri wa yassirli amri walul 'uqdatam min lisani yaqahu qawli amma ba'du. Datan kantal ben mungkun sawetawis sing sami kula jaraken manungsa puji ngracut budhe murang anggo ngosaken begalih liripun kalaudian mriki monggo sareng-sareng ngunjukaken rasa syukur kunjuk ngarsa dalem Gusti Allah Subhanahu wa taala Gusti yang Maha Agung Maha Wikan Maha Welas Maha Asih ingkang datan publik kasih sampun paring mapinten-pinten baru kelan kanikmatan dumateng kita sami ketitik ari puniki kula panjenengan saged makem pamanunggal jemurung karso muhung Bapak Sukarman Ibu Parmi nggihipun kepareng netepi darmaning ngasepuh mangun bujakrama hamiwa suta margi siwi kepareng ngarsa mbyangkari putra putri kinasihipun Nimas Ayu Ariska Milawati ingkang mangke kepareng ngarsa kabiwadya pagi pikantuk jejaka pinilih Dimas Bagus Arif Setyo Budi Jalutanaya Bapak Sukaji Ibu Marti mijil saking Sukawiyono setunggal RT 8 RW setunggal Sukawiyono Padas Ngawi Ramahugi datan ketelpen sholawat salam pesanjungaken pun tetepaken dumateng junjungan kita Nabiullah Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang siyaktosan kita ajeng-ajeng syafaatipun pinjang yaumul kiamah amin amin Allahumma amin kepareng pun sigit Purwokaca mandhapa ngabiyantara wonten ngarsa tiga sami
karena awrat mendi dewa-dewa lan saking mugati tinuding pinangka juru pangendali woro Pranata Hadicariwahan kaprasenebat MC Protoko mila kirang ing samudyaipun inggih kula makardi kawula nyuwun lumantar ing sih samudra pangaksami sawetawis murid wijang gamblang cetha lan malelo kepareng ngaturaken raci adicara ingkang arsa tumapak mangayun bagian kaperwakan adat para raton Dawu putra kagin ini penganten kawiwitan saking mijilipun calon ini penganten saking Madinta Paswangi Bali Panti Pamardi Putri Kapratisa Panggerengga Busana Emilia Rias Kenangan tumuli tumapak Wadya Daup negara mawa tata desa mawa cara nut satatana adat ingkang sinengker laladan ngrendeng sak kanan kiringipun saderepun putra kagin panten kabeh Wadya Daup panggih kapuraken lung tinampi atur pasrah sapanampining pasrah tinanggenah tanggep wacana pasrah jaripun Bapak Sukarman tumuli katampi mugati lumantar demangipun Sida Mulya Bapak Suyadi tumuli tumapak Wadya Daup kekandenan pujangga agung rikala mriki pamedhen kula Bapak Suwarno Daup Krampungan kerobongan jangkep tumapak mangayun kapratetesaken Panggerengga Busana pamedha kadang pisan Bapak Sumardi sekalian Ibu panglolosing tunang duung yaitu Bapak Sunardi Bapak Kasun Gempolan tanggap wacana atur bahagia saking mugati pun sarirani demangipun ngrendeng Bapak Joko Susanto tedak kirap karajan kirap kasatriyan kegedenan Ki Subemanggolo Dimas Suroso tumuli paring katutup Hastunggara utawi doa dening Bapak Kaur Kesra Bapak Sulistiono mangke sawetawis racian ing dicara miwah para paraga kang pikar diri kalih puniki mila semenika kanthi mawantu-wantu saha mawanti-wanti Bapak Sukarman Ibu Parmi sak brayat kurang keluarga yun gungan kunjuk ngarsa para tamu mugi kersa hanjenengi luhuring wan menika ngantos titik para rampung wasana sekecebran langgah sinambi hanggeran tutumapak ing titik laksana ingkang ngarsa mangayun nuwun nuwun kawan nuwun Bapak Ibu ingkang dahat winantos kebasuki mulih rancak swasana mangudun Pargan Daup putra kagine mentari puniki monggo kita witi kanthi jengan duka sami monggo kula diraken maos basmalah sesarengan semoga dun bismillahirrahmanirrahim kanthi wasan basmalah mugi Gusti Allah Subhanahu wa taala tansah paring kawilujengan paring kerancakan wonten lempahipun pahargyan rahina kalodhan puniki titilak sejatipun ini mijilipun calon ini pengantin saking Madinta Paswangi Bali Panti Pamardi Putri Romo so Ibu Bapak Sukarman Ibu Parmi monggo jengkar sing palenggan sawetawis manjing sasana pelermaning putri kinasih ya mustikaning pawiyahan kusmaning ayu diahirara aris kamilawati daya-daya kakanthi manjing wisma iwaha kapratesaken Panggerengga Busana saking Emilia Rias Kenangan Ngerambi mijilipun calon ini pengantin lamun katinon saking Mandrawa lali-lali datan bisa lali tunaning pasewakan busana maneka warna busana sutra maneka yekti dudu mas dudu enten uga dudu barlean
Panyaya Sisotya kang coplok saking madyaning embanan mencorong buayane cumlorot kang dadi sunari lah menika ta mustikaning pawiwahan ing nalika semana Semarang sembodo kaganti dening Rama Ibu Madal Wasilan sinten to sinambeting wangi lah menika ta warnane kusumaning ayu diahyara Ariska Milawati wanudya kang sulistyaning warna taruka rengga ing busana mila datan mokal yen to melok ing wadana lan luwesing wiraga yekti hangungkuling marang endahing Betari Sukraba sampating busana hangemba busananing Prameswarinata ketingal abyar mompyor pating galebyar pating pancurat yen Junandra Panyaya Kartika kang hasile pernah nalika sumaros kepareng sembada kaganti dening Rama Ibu Manjing Wisma Wiwaya sasana pagelaran Jawi tumuli kalenggahaken sang madyaning damar rencana bali paku jamur patale warna remujroning wardaya karena ngrantu rawang kang raka teka mangkono kawijining pangandikan sang dewi ingkang dereng kawiyosing lesan palugon laguning lekas lukita luniting kidung kadung kadereng hamomong kadung kadereng hamomong memangun manah rahayu geger pasewakan Jawi marak sawanipun Duta Saraya pinangka duta tetungguling para kadang ingkang renggang nganti Dumas Manggulyuda Manjing Wisma Wiwaha Bapak Sekdes Bapak Carik Harwandi monggo Pak Carik Manjing Wisma Wiwaha Bapak Carik Harwandi hanganti Dumas Manggulyuda Manjing Wisma Wiwaha ngenipun lumaksana sinambi nyekar dandang gendis kembar mayang iku wis narani kembar padha mayang iku jambe kulang kang marak suwat Mas Sukarman Dai Suparmi nomo wit kalpataru dewa daru yang joyon daru buni kepada kata borang atau para puri mas atau berkahing Allah satu kagadu ratu mewah kang akromo sinaksenan protamu jalulan estri
bocah Duma subur ampe kabeh tak tampa. Kok sok balene aku njaluk turu marang sira sakloron tampanana iki wujude banyu siratan. Kanggo ngawekani biaya marga dimerayu selamat lakone anakku temanten sakloron bocah Dumas. Inji sendika dawuh Ibu Parmi. Sabanjure bocah Manggolo mangayun pisuwanmu. Aku bakal njaluk tulung marang sira sakloron tampanana wujute kembar mayang. Awit mangerti bocah Manggolo, ya mung kembar mayang kang minangka sarana dawuh anakku sakloron. Awit kembar mayang iki dumadi saka gedang Mas Pupu sing didebok swasa. Tapas limar sinom parine Jata Kencana acecang kok kembang wijaya mulya kadhe pangajab murih mulyaning anakku temanten sakloron sedika ngestakaken dawuh Kang Mas Harwandi para rampung kewajiban panjenengan boten ketang colok lintang sambung ngeber wekdal menawi daya-daya jenengan tiga madal wasilan niki kula namung sedika dawuh ngestakaken dawuh panjenengan Kang Mas Sukarwan Mbak Yu Parmi. Daya-daya madal pasilan cundhakan ing lampah Bapak Harwandi lumaksana madal pasilan arsa manjing sasana palermaning calon kaki penganten. Prapten unggian kang tinuju sasana palermaning calon kaki penganten. Daya-daya calon kaki penganten Dimas Bagus Arif Setya Budi Ginerbeg Baroyagung saking Sukawiyana Padas. Daya-daya kakande manjing wis mewaha nanging ngatur pariwara sedheripun kabiwadya panggih netepi adat ingkang sinengker mangke kapuraken lum tinampi natur pasrah penampi sawetawis pinagenah tangkawet contor pasrah Bapak Sukarman tumuli katampi demangipun Sidamulya